kayak gitu temen ya, Jan. Deloke pakan. Tangan sip ya. Alhamdulillah jane ya cukup. Yang jane menung saya kudu usaha golong pe. Ini saya mudah kaji maning. Makanya wedhus. Mangan temen dah, menak-menak kepriwe lah. Mana ini lah? Ya kebetulan terenyuh munggah. Orang tetangga lu munggah kau apa aja? Mabur apa nyong? Mabur lah mungkin. Eh saya pakai. Beri nak ketok pakai apa ya? Sip. Ketok tu main pora kira-kira ya. Duh, lagi apa Kang Darno? Wedol. Kira lagi ngemet apa? Godong. Ngupakan dos. Berwe-berwe anak pak. Hah? Main gue apa? Ngupakan wedus. Dol. Hah? Pakan wedus. Wedus kan bisa gue pakan dewe. Wedusnya kena ngumah. Tek talin, dasa ke gulune. Kan gue pakan dek, udah bisa ke priwe sih. Oh, mbok tali. Pantesan wedhuse ra iso golek wangan dhewe. Lah iya makane kuwe nyong ki menek met godhong nggo pakan wedhus, Bro. Lah godhong ame nggo apa? Lah domoe nggo pakan wedhus, kok malah takon, malah takon betak nggo pakan wedhus, Bro. Lah wedhus ki iso golek pakan dhewe kok. Dol, wedhuse ki tak tali nang omah. Topinan barang. Lembuk ngerti matahirnya nurdas panas sebagai ijo kroni topinan. Lah panas panas sih ngopo neng kene. Arab jemput kia lo, godong. Lah godong ameh ngopo. Tak ngopakan wedus dol. Wedus kan iso golek pakan dewi to kang. Lembuk aku kepriwe ya, doh. Mata ketok apa ya? Lah ngopo mau mbok ketok? Temarap jot godong kelo yang dhuwur. Tek batok kowe engko. Ame nggo apa godonge? Domo ngarep ngupakan wedhus, Dul. Wedhus kan iso golek pakan dhewe, wong urip, Pak. Wedhus iki tek tali, Bro, nang omah. Lah kowe mengene ora awe pendapat malah njaluk berdebat sih kepriwe karepmu. Lah malah mbok tali yo. Lah nek ora tek tali weduse ya ucul dol. Wis, Bro, daripada we ribut mending kene ngrawangi nyong, ben ora bingung oleh munggah. Kok nang ngisor kena nyetok munggah kana. Lah aku ngewangi kowe nggo apa? Arep ngemet godhong iki lho, Dul, kae lho godhong, godhong. Bacok kowe lho. Godhong arep nggo apa? Tek nggo pakan wedhus, Dul. Takun, baiket mau jarku heran nyong. Wedhus kan iso golek pakan dhewe to, Kang. Wedhus iki tak tali nang omah. Kowe takon pisan ana tabuk cengelmu. Salahmu dhewe mbok taleni. Domone ora tak taleni ki bisa ucul. Oh, alah ngomong karo kowe wong apa watu jane. Ya wong lah, Kang. Wes, Bro. Daripada batu bae. Mending kowe wae solusi menyong. Ben bener caranya bisa munggah. Solusi ameh piye? Arep munggah, Bro, arep naik memetik daun. Loh, kanggo opo godonge? Ngene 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 ngene. Ye. Yeah.